nih dikon bayar 500 juta ditunggu duit garek nyangkruk lah piye. Mata nih tenan semono nih setinggi tuku omah wong kadang ya kok ning kolam bisa dibayar 500 juta ngono iki. Mata nih tenan duit tekan ndi kok ki semono iki. Mata nih mbak tekan ini mbak iki anjing mbak anjing sama mata disirati lho. Matane nanti apa ning kene bisa disirati. Ambune kok teletang apa-apamu mbak atau sikatan buat apa ya ambune buat ke iya yo tel aku ngerti kowe anjing ngerti hewan ngerti binatang sepurane tel tali ditunggu ababku rasikatan sepuluh mari ambune dhewe lho kok teletang ora pernah adus. Iku nih apa itu nih dua tel lho kok pecah siji dua guantungi ini sopo iki guantungi poliki terus rasane piye nih sak pamane aku nikah karo wong langsung gawe helikopter iki anak pertama iki. Oh my god, wow ganteng banget mirip cewek cowok Korea sumpah mirip bebek. Ini tak cungkak iki ya. Jangan kira rasa meneng piye, Mbak? Wong aku ngasih ke kolam iki lho. Oh, rasane yo ora enak. Ngerti wis diperingati. Ning kene iki gak oleh nguyuh ning kolam kok dibayar 500 juta. Mbak, cangkemmu iso meneng ora, Mbak? Lho iki kuping lho. Cangkem wis kaya Son Ho rasane. Rasane apa nih gino? Kolam rai.